Bayu Kinara Kartomarma kuwi lho. Ngerti karo aku, ngerti wae. Kowe nek perang ora tau menang, lho ngece kowe. Iya. Bayu apa-apamu sing dadi nyatane janji kowe sak wadyabalamu kowe sak kadang Kurawa karo ratu Gustimu sing jeneng Prabu Duryudana ora gelem tumindak becik wiwit dina iki. Aku sing bakal ngrusak marang negara Ngasina. Dimen kabeh padha sadar, dimen kabeh padha ngerteni. Duweni nalar pikir budi pekerti sing ganep. Wih lah. Wong kang kaya kowe ngubak-ubak ketentreman negara Ngasina. Aku sing ora trima, Kartomarma sing ora nrimake. Ayo, bapamu maju jangkah, ora bakal tinggal loncat. Babur. Lena pangendhamu tak tebak cacahmu lakon sirna marga layu. Mati neng kene marganing patimu Singalena mrapting lalis Kartomarma. As. Jai. Ja. Sanjake yo ha. Ayo. Ya jagat pangestu ngara ayah Ndara jagat. Mengko luwih dhisik Patih Bayu Kinara. Sakwise rada sakwetara aku nyaketke karo kowe, malah uga wis akeh-akeh lehku paring dawuh. Nggonku ngrembug bab tata rakiting kaprajan. Saiki titiwansine aku mbabarke apa to kang dadi sabab lan apa kang dadi wigatine. Wondene wektu dina iki Prabu Belgedwel Beh ngawe saking kawula semene mbane kawula ana negaring Loji Tengara ndak awe ndak raketake sawane tak klumpukke nyaket ana ngersaning Prabu Tontongsot ana ing kraton negara Loji Tengara mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjerone atimbu. Patih Bayu Kinara. Sewu-sewu kalepatan kula Tadhawadana sinuwun. Wonten paduka Gusti kula sang sinuwun Dewaji sinuwun Prabu Belgedwel Beh. Sampun dangu kawontenaken pasewakan ugi sampun kathah rembag wigatos wonten samadaning pasewakan. Tumila malah wekdal punika kula tansah mawantu-wantu dawuh sabda teng paduka sinuwun. Enggal-enggal paduka paring dawuh menapa ingkang dados wigatosipun paduka ngawontenaken pasewakan ugi nyaketaken bisawanipun ing kekabdi kepatihan sinuwun. Baundut iki. Lah iki ngene. Aku telung bengi iki kok ngrasa ora iso turu. Tigang dalu mboten saged nindra. Iya. Ya merga saka pancen ana bab perkara ingkang ingsun menggalih, pancen ana suwijining perkara sing tak pikir. Ning ora dadi ngopo. Kowe minangka patih, kowe minangka Prangkanata ora usah melu mikir kelawan apa sing tak pikir. Kowe jejering patih minangka patih mung kari manut apa kang dadi dawuhku. Nggih, kados pundi? Ngerti ya? Kalamun lehku dadi nalindraning Praja Negara Loji Tengara iki ora mung lagi setahun rong taun ngibarate wis matahun-tahun yen to dipetung diitung wis 10 taun punjul nggone Prabu Belgedwel Beh
madeg Nalendra ana ing negara Nglajitengara iki. Nggih. Nanging yen to sing kabeh tak lakoni kuwi mau pancen wuhke katentreman tumraping para kawula Nglajitengara. Jernyatane sadurunge negara Nglajitengara iki negarane kuwi mburimu kuwi. Tumenggung Wasesa Praja. Nggih. Dhisik tak bedah, tak telukke negarane mekasan dheweke dadi kawulaku. Nggih. Lah, semene mbane iki aku iso nentremke kahanan kawula sing kaya ngene iki. Aku ora kok arep gleleng, aku kok ora arep njur gedhe ndasku ora. Mergo aku ngelingi lehku madeg ratu aku iso lungguh ngedangkrang ning dampar kencana negara Nglajitengara iki nek ora merga saka pangorbanane kawula-kawula cilik, nek ora merga saka kawula cilik sing do nyoblos karo aku, ora mungkin iso kelakon kene iki. Mula kang saka kuwi sepisan aku kepengin nentremke kahanane para kawula. Lah angka loro aku kepengin nentremke kahanan jagat saisine. Sebab apa? Najan to aku iso nentremke kawula ning negaraku, ning nek negara liya kok ana regejekan, negara liya kok ana bab perkara sing marake ora tentrem, aku ora iso nyawang kanan sing kaya ngene iki. Mula te aku mung arep njarwani karo sira yen to isih ana sawijining negara sing isih ora iso ditentremke. Negara iki keton ayom ning urung ayem. Iki keton bungah ning urung seneng atine sing do lungguh ning negara iki. Nuwun sewu, malahipun keparekaken kula mangertosi negaring pundi ingkang paduka wastani. Lah wis ora tedeng aling-aling Blaka Suta blakotang terus terang ora tak tutup-tutupi negara sing tak maksud iki mau negara Ngastina. Negari Ngastina. Heeh. Liripun kados pundi negari Ngastina? Coba to. Ana ratu duwe adi 100 cacahe. Ora iso akur karo adine 5. Pandhawa. Nggih. Pendak-pendak dina, pendak-pendak taun, pendak-pendak sasi, pendak-pendak minggu. Pandhawa mesti kudu diintimidasi karo Kurawa-Kurawa. Nggih. Tur neh nuwun sewu, kawula Ngastina ki tak rasak-rasake kok padha ora iso ngrasake tentrem ki. Wo lah jebul pancen ya Urangka natane sing padha tumindak ora adil, sengkuni kae lho. Bendinane icuk-icuk kono icuk-icuk kene. Neng kene ngrasani kono, ngelek-elek kono ngapik-apik kene, mbasane neng kono ngelek-elek kene ngapik-apik kono. Kuwi sing pengen tak dandani, kuwi mengko sing supayane aja ngasi ana tetembungan leleteking jagat gelak-gelak-gelaking bumi. Gelar kuwi wis dienggo kimpul soalé kaya. Mengko ndak ana tetembungan negara Ngastina dadi sabab jalaran leleteking jagat gelak-gelaking bumi. Mula saya saka kuwi nek iso pakartining wong-wong Ngastina sing kaya ngono kuwi arep tak dandani teh. Lah mula aku nyangketke karo sira Patih Bayu Kinara ki sayekti mung arep tak dawuhi supayane sowan ning negara Ngastina kowe ngelikno ning kono apik-apik. Kowe ning kono nyebaro tumindak sing becik, kowe ning kono tak kon dakwah. Mekaten. Ya. Lajeng serananipun ing sak pagi kados pundi? Ayo wis sak kepiye caramu leh arep mbujuki atine wong-wong Ngastina sing bagus sing pisan niat gegayuhane Prabu Werkudara supayane para kawula Ngastina ki padha iso ayem-ayem tata titilan nentrem ora enek regejekan apa-apa. Nggih. Lah ning nek ratune kaya ngono, coba patihe kaya ngono, sengkuni kae, watakane ngerti dhewe. Nggih. Durna kae cangkeme elek. Pendhita ndok bosok. Njabane ketoke apik ning jerone letek. Nuwun sewu ora kok ateges aku ngiyas, ora kok ateges aku ngelek-elek ki ora, mergo aku ya ngerti aku dhewe ki ya wong elek. Mekaten. Iya. Wis ngono wae. Lajeng pangkat kula pinjang ropo. Ora ketang sambung obor colok lintang wis kek pangkat dina iki. Wis ora perlu kowe tak kanteni nawala-nawala sing baku wadyabala segelar sepapan saka negara Nglajitengara karepmu arep kok gawa kabeh ning Ngastina ngebyuki kahanan Ngastina sebab iki aku roh watake wong Ngastina ki mesti merengkel. Nggih.
nek ora kena dikandani wis padha wegah nampa warah nampik pitutur becik ya Purbawasisa ning astamu karepmu karep ngamuk apa arep kepiye ning negara Ngastina Patih Bayukinara ya tetelo menawi mekaten dinten sak menika ugi kula nyuwun bidal nyuwun pamit kula nedya bidal wonten garing Ngastina babar pisan ati-ati nggih nek kurang lehmu nggawa sangu kae duit berangkas mburi dibuka nggih kaya ana nek gur rong unting kuwi ana. Nggih. Digawa ora apa-apa, ora masalah digawa ora apa-apa. Nggih, wis tak kedhawu. Mriku sampun kathah sangu kula. Heeh. Menawa dipun keparengaken kula nganti saking Wadyabala. Gawanen. Wadyabala prajurit bangsane iblis barang gawanen kabeh ora apa-apa. Kawulane si kuwi sapa mburimu kuwi? Nggih. Wis babar pisan budhal ngati-ati tak balang puja sesanti. Muga-muga lulus raharja. Eling nek ngasih padha ora gelem dikandani becik-becik. Padha wis ora gelem nampa warah lan nampik pitutur becik. Purbawasisa arep kowe arep ngamuk ning kono, kawula Ngastina arep padha mbok ajar sak karepmu Patih. Nggih, nyuwun pamit sinuwun. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Tumenggung wonten dawuh sinuwun. Wis kek bubarna sing do sibuk. Oh nggih. Wekdal niki ugi. Ha iya apa sesuk-esuk? Oh nggih. Ha ki engko isih nganggo budhalan barang e. Kek bubarna wis kek jeneng ingsun kundur kedaton. Nur wis tak kedhawuh. Njur pamit madal wasilah sinuwun. Heeh. Kakangmu sapa kae kakangmu kon limbuan ya? Sinten? Alah kakangmu kuwi lho. Sapa Waloya apa sapa? Nggih. Karo adimu wedok kon limbuan. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Ah, wis ngono wae. Purna gatine Parangkilan. Nah, wis ora sah kowe ben dalange wae. Oh nggih. Nyuwun pangapunten. Pangapunten wajan. Wis ora apa-apa, engko jejer loro barang soalé. Nggih, wis tak kendhawuh. Purna gatine Parangkilan. Arsa sang nata kundur kedaton jog saking damar njana kinapit gambar gading kadharaken sang jaring para manjadi manggu ketanggung joko maloro-loro ingkang samya ngampil macaning Warabun kawis saking mandura tindaknya sang Surya Nara lamun katur saking mandura gumebyacan dari kadya sang Hyang Surya. Sang
Ndanging Prawadya Bala Pasur tambur myang suling mepanjen talutak mewah bandera kandha mawarna-warna Benda Jaladhyana Sri Kawuryan Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo tumenggung kabeh saka negara Nglaji Tengara iya wonten dawuh aja kaget wektu dina iki aku kang nyaketake nglawan sawanmu kabeh merga pancen kudu dina iki aku lan kowe kabeh budhal tumuju negara Ngastina wigatosipun menapa Kakang Tumenggung Wasisa Praja wandene paduka nglemaken sangjaring para wadyabala saking negari Nglaji Tengara badhe widal dhateng pundi bakal budhal ning negara Ngastina sing ora liya wigati nderekke kelawan jengare Gusti Patih Bayu Kinara sing bakal menehi pepemut tumraping kawula negara Ngastina sing nisih padha minger pakartine kuwi mula kang saka kuwi krik lampit burung kimpul gajah gelar singa bareng kanggo ngawat-awati lakune tindake Ratu Gustimu ya Gustimu Patih Bayu Kinara tumuju ning negara Ngastina dina saiki iki nen budhal mbok menawa mengko ana kesempiyake ngaradan ning tengah dalan nalikane ana ning negara Ngastina wadyabala saka negara Nglaji Tengara wis sawega wis tak dawuh
Nuwun sewu kalapatan kula nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu. Anak Prabu Jaka Pitana. Sampun pantara dangu anggen paduka anak Prabu Jaka Pitana. Ngawontenaken pasewakan babar marepatan ageng wonten sak madaning pura yoga negari ing Astina. Nanging kenging punapa nggih kawula nuwun sewu. Mboten kok ateges kawula lancang ngandhang dhumateng paduka anak Prabu Jaka Pitana. Nanging kula menika namung bingung saarandunging penggalih kula. Kula mboten mangertosi menapa to ingkang dados jalaran lan sabab sungkawaning manah paduka anak Prabu Jaka Pitana. Nggih kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos sungkawa kados mekaten menawi paduka banget anggen paduka menggalih tuwinang gagas dhumateng swijining perkawis ingkang nedya dipun penggalih. Awi kula aturi paring dawuh kalaning Kang Bapa nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana inggih kula dherekaken manjing telenging kedaton catur netra kalian kula nggih anak Prabu Jaka Pitana. Punapa ta mirah ingsun Praden Waspagung Wijen Tudatan wa karya sangkang rinamakan Gusti Gelong reno sak sekarnya Jagat Dewa Bathara Paman Arya wonten dawuh nggih. Sewu-sewu kalapatan kula tadah wadana. Krana kula menika saking bingung kula. Menapa ingkang kula penggalih mboten pungkas hingga sapriki kula dereng saged mangertosi. Menapa to ingkang dados jalaran lan sabab kawula ngestina mboten saged jenjem lan mboten saged tentrep. Langkung-langkung kula anggen kula lenggah dampar kencana wonten negari Ngastina. Nedeng boten tentrem, manah kula nedya boten ayem. Pikir kula boten saged jinem. Awit kula menggalih bab pasumpenan tigang dalu kapengker kula lampahi. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula. Nuwun sewu. Teka paduka nandhang sungkawa awit karana saking paduka menggalih suwijining pasumenan ingkang sampun kalampah nggih. Nuwun sewu. Menawi sampean paduka samya nganggep wujuding pasumenan menika namung kembangipun wong turu, kembangipun tiyang nendra, kembangipun tiyang sari. Nanging tumrap kula pasumenan menika ugi sawijining sasmita saking ngersaning dat kamurwing dat kawontenan menapa ingkang badhe nemahi wonten praja negari Ngastina. Malaing samangke kula menika namung nengga dawuhipun para pinisepuh, kula namung nengga dawuhipun para pujangga. Kawit kula wau tiyang sepuh kula pidhangetaken kawit kula wau kula mawantu-wantu kula entosi dereng wonten setunggal kemawon ingkang paring dawuh bab perkawis menapa ingkang sampun kula sandhang dereng wonten setunggal kemawon ingkang dangu kalian kula Paman Arya.
Oh lole astaka swala sila bertapa sumarante hawala kula nuwun sewu anak Prabu. Lah kok ngaraos sarandunge bekalih kula krasa panjenengan maring dawuh pujangga setunggal kemawon dening wonten ingkang ndangu kelawan sungawaning manah paduka. Oh kula nuwun sewu anak Prabu Jaka Pitana. Babile kepareng kula nedya matur dumateng ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Kula nedya ndangu sartanipun kula nedya nyuwun priksa babagan pasumenan ingkang sampun kalampah 3 dalu kala wingi. 3 dalu kapungkur paduka anak Prabu Jaka Pitana nyumpena sawijining perkawis menapa. Kula aturi paring dawuh. Oh, ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nggih. Lah menika ingkang kula mawantu-wantu sabdanipun Bubur Wandurna. Anggenipun dangu kelawan menapa ingkang kula raosaken. Inggih, tumuli kula aturi paring dawuh anak Prabu. Nggih. Puwurban. Sekawit 3 dalu kapengker wonten ing dinten Anggara Kasih. Kula menika anyumena bilih negari Ngesna Ketaman Banjir Bandang. Mbah, negari Ngesna Ketaman Banjir Bandang. Nggih. Monggo wektalipun kawula nglampah nindra lajeng kula nyumena negari Ngesna Ketaman Banjir Bandang menika. Anggen kula nyumpena perkawis menika dawah wonten ing wanci gagatenjang ateges menika sinebat puspa tajem utawi kaduradasi. Ceryatanipun ing sakmangke nedya kalampah menapa ingkang kula sumpena sasmita ingkang sampun kula tampi saking ngersanipun para Jawata. Kula karaos sungkawa awit banjir menika kala wau sanes kawujudipun banjir toya pethak utawi bening. Nanging banjir menika kala wau wujuding rah utawi getih ingkang samangke saged ngenteraken dampar kecana negari Ngastina. Mula penggalih kula boten tentrem, penggalih kula boten jenjem wonten parang muka menapa ing sakpangking badhe nemahi kantoran Praja Ngastina Buburban. Oh lole kentas karo gembel mancar-mancar. Doneng dukul wan alas dadi wana. Kula nuwun sewu. Bab perkawis pasumpenan menika kula kinten sampun ngantos dipun megali sanget-sanget nggih kula nuwun sewu. Awit saderengipun kawula matur, ngimpi menika kaperang dados 3 perkawis. Ingkang sepisan Titiyani angka 2 Gandayani, ingkang angka 3 Puspa Tajem utawi Kaduradasi. Menika wonten wancinipun piyambak-piyambak. Titiyani menika kalampah wonten ing wanci jam tabuh sedasa dalu dumugi tabuh 12 dalu. Nggih. Utawi jam 12 bengi ngoten mawon. Nggih. Menika sasampunipun wanci menika sampun gantos wekdal melih. Inggih menika pun Gandayani. Menika ngimpi. Biasanipun ngimpi menika mboten badhe dados kasunyatan. Jenyatanipun wonten wekdal menika. Sukma menika oncat saking raga, tumuli nglambrang. Tumuli ing sukma ing sakmangke kepanggih kalan wujuding demit-demit, wujuding jam setan mripayangan. Awit wekdal-wekdal jam semenika menika jam 12 tekane jam 2 menika setan-setan nembe nedeng-nedenge do metu. Ah niku katitik nembe bali saking kamar mandi. Nembe ajeng lingguh nyiter. Nggih. Niku. Terus kula aturi ngatos-atos bab perkawis pasumenan. Menika wonten wekdalipun piyambak-piyambak. Lah lajeng pangandika paduka Prabu Duryudana paring dawuh bilih ngimpi negari Ngastina Ketaman Banjir Bandang. Monggo ngantos ngenteraken wujuding dampar kencana negari Ngastina. Monggo kula nuwun sewu senes banjir wujuding toya bening utawi buthek menika saneh. Nanging dawuh paduka Prabu Jaka Pitana kala banjir menika kala wujuding getih utawi rah. Nggih, perkawis menika ingkang kula ajriaken. Jeratanipun kula ugi sampun nate mireng bilih siang tiyang ingkang ngimpi ketaman banjir menika badhe pikantuk kanugrahan ingkang ageng saking ngarsaning Gusti. Nanging kula bingung banjir ingkang kula sumpena menika wujudipun getih utawi rah. Oh nggih, pancen leres. Sebab ngimpi menika mboten mapinten-pinten werni. Ngimpi menika wonten mapinten-pinten werdi. Contonipun setunggal, sinten sing ngimpi omahe kobongan menika pendak-pendak biasane esuke sok entuk rejeki saking wong liya. Contonipun arisanipun mutus, adatipun ngaten. Nggih. Tumuli lajeng sinten ingkang ngimpi omahe kebanjiran menika biasanipun adat saben bab nedya pikantuk kanugrahan saking ngersanipun Gusti. Mbah menika kanugrahaning lair, mbah menika kanugrahaning batin saged wujud bondo, saged wujud sandangan, ugi saged mawu
pamujud katentremaning lair krungu kabar nek si A iso kaya ngene si B iso kaya ngoten niku pun mujudaken kanugrahan saking ngersanipun Gusti Kang Arya Jagat malah kepara saged piyambakipun ingkang raosaken kanugrahane Gusti menika kala wau iki lajeng nuwun sewu menawi paduka nyumpena wujuding banjir getih utawi banjir rah menika kula malah terarah wonten ing sawijining film kene film horor menika lho. Nalikanipun mlebet wonten sawijining ruangan, tumuli wonten banjir getih. Menika kula nuwun sewu, kula judule lali. Apa to Kakang Durna? Kirangan napa nika? Sing nika lho, sing dikan misi goleki Mbah Waloya. Lho. Goleki Mbah Waloya. Napa nika? Kungfu. Kungfu apa? Digoleki Mbah Waloya malah ngising. Lho. Nika. Ngene niku kula merdekaken perkawis ngoten niku. Jernyatanipun ing samangke perkawis getih utawi rah menika kula nuwun sewu getih menika meralambangaken inggih menika pralambang ingkang pralampita ingkang sae liripun pundi capita dipun menggalih wong urip menika awake isine getih wong urip menika nek mboten kedunungan rah utawi getih mboten saged gesang iki mila wonten mriki kula menyimpulkan wonten mriki kula ngartosaken bilih negari Ngasina ketaman banjir bandang wujudipun getih menika para kawula saged nedya pikantuk panguripan saking kersanipun Dat Kamorwing Dat mula saking mrika sampun ngantos paduka walang ati kula aturi percaya dumateng aturipun ingkang Bapa ing Sakalima sabit pungkuripun menika paduka nedya pikantuk nugraha lair lan batos saking kersanipun Gusti nggih anak Prabu Nalendra mbek marwa sing sang katrigu mulung mangromak ing wadya dereng kantos manipun ingkang sami Mbah Wacana kasaruge genjaba nalika semanten kanggé praptanipun sang patih Bayu Kinara patih saking negari kula Jitengara rebeber minggah madaning Ndatulaya Praja negari Ngasina pindha setemetar gawe gadang samya mulat bangun mangudara semayaning driya eka cara daya yak jaluk dalan putra lamun kawekasan eka wisanggene maya Wisnu Pratenta wisanggene maya Wisnu Pratenta Paman Arya wonten dawuh teka mriku wonten pawongan ingkang sowan minggah wonten ing Datulaya menawi katitik saking busananipun menika sawijining patih inggih kula ugi mangertosi menika sawijining patih saking sawijining negari kadang wong mbok bilih wonten wigatos nggih paman ingkang sekeca Kisana sira kuwi sapa yen pancen sira kuwi patih Sira patih saka ngendi?
matur kelawan panjenenganipun Kisana. Lan sapa kang dadi kekasihmu? Nggih, Nun Amin pasang kalipan tabi. Sinebina kula dene dumawahing tawang tuwang sinuwun ninepat tulak mandu. Nuwun sewu kula nedhi nyuwun priksa menapa kula sampun kepara sowan wonten ngersa paduka. Inggih menika pun sinuwun Prabu Duryudana. Ya inggih niki ateking kraton negara Ngastina ora ana loro ya panjenengan ingsun. Nalendra ngastra Prabu Duryudana. Waduh. Menawi mekaten boten sisip. Anggen kula kekalangan Malaya ngidri jagat. Madosi durungipun para Negari Ngastina. Ya Kisana sira kuwi sapa? Nderek nepangaken mbok bring wonten ingkang sudi mestani dhumateng kula. Awon tanpa warni kula wingking saking negari Ngloji Tengara. Saka negara Ngloji Tengara. Kula patih saking negari Ngloji Tengara, kula pun patih Bayu Kinara. Patih Bayu Kinara. Wondene wigatimu sowan ana ing kene apa? Sepisan sowan kula tetinju dhumateng Karaharjan Paduka Gusti kula Sanata Sinuwun Prabu Dewaji. Ing Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana sak kadang Kurawa wonten Praja Negari Ngastina. Ya katurke panuwun. Dung kapangka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dapur dipun utus Ratu Gusti kula. Inggih menika pun Sinuwun Prabu Belgedhelbeh kula dapur dipun utus dening Ratu Gusti kula Sinuwun Prabu Tongtongset ing Ngloji Tengara. Supados kula sowan kinen sowan wonten ngersanipun Paduka Sinuwun Prabu Duryudana. Ngaturaken wujuding inggih menika apa warah inggih menika pepejang. Supados kawula negari Ngastina sartanipun Nalendra Ngastina saged gesang ingkang langkung sae malih. Jernyatanipun tumrap Ratu Gusti kula pun Prabu Belgedhelbeh inggih Sinuwun Prabu Tongtongset ing Ngloji Tengara. Piyambakipun mestani bilih negari Ngastina menika boten jenjem lan boten ayem. Awit nyumurupi kawontenan negari Ngastina, kawontenan wonten Praja Negari Ngastina boten tentrem, boten ayem. Awit saking nalendranipun ingkang teksih nggadhahi watak angkara budi candala. Mula saking mriku sowan kula namung badhe ngaturaken wewarah, ngaturaken pitutur ingkang sae. Awi kula dherekaken tumindak becik nengenaken marang tumindak ingkang sae lan ngiwakaken marang tumindak maksiat ing tembinipun ing sak mangke badhe nentremaken jagat saesinipun Sinuwun Prabu Duryudana. Paring jajalan sekertaning bawura iblis lanat Patih Bayu Kinara. Nggih nuwun sewu. Menika wonten Nalendra majeng Paduka sinten sinuwun? Lek nomripatmu gatekno gobokmu aku nata ngawangga Senopati Negara Ngastina Prabu Karna Basusena. Iki Prabu Karna. Ya. Balenana olehmu matur. Balenana olehmu muni. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalpatan kula tadhawadara kula nyuwun pangapunten. Sowan kula menika namung badhe ngejak ingkang sae kemawon. Sowan kula menika namung badhe ngaturaken wewarah, ngaturaken pitutur ingkang sae tumrap kawula Praja Negari Ngastina. Awit miturut Ratu Gusti kula pun Prabu Belgedhelbeh Nalendra Ngastina menika taksih kebekan watak angkara budi candala. Mila kula kedah paring pitutur dhumateng Nalendra Ngastina lan saking para kawula Negari Ngastina. Dimen saged tentrem sinuwun. Anggepmu kowe matur ngono kuwi? Anggepmu ning kene ora ana Senopati Negara Ngastina ngono apa piye? Delangap-delangap ucapmu nrweteh kaya grojogan. Ndruwiri kaya becet sewu nembo pategalan. Patih Bayu Kinara. Nyenyamah marang asmane Yayi Prabu Duryudana kowe ngarani kowe ngandhake yen to Yayi Prabu Duryudana Nalendra kang duweni watak angkara budi candala. Coba sawangen kawula semene mbane iki padha kepengin ngundurke karo kowe. Wah, lah menika panjenengan kula Joko. Menawi sak mangke ngantos kawula Negari Ngastina mboten saged kula pringgaken becik utaminipun nalendranipun sampun
mboten kersa nampa warah lan nampik pitutur becik malah menika ingkang kula jangka paduka Sinuwun Prabu Karna lan sinuwuning Ngastina Prabu Duryudana kula aturi jaga jagang sing jeruk beteng sing kandel rawe-rawe rantas malang-malang putung menawi ngantos sak mangke kawula lan Nalendra Ngastina mboten saged tumindak becik sinuwun. Niken tangi. Bangun. Panus maning jajalanan sukertaning bangun iblis lanat. Ngilani dadane nata. Ngawangga Prabu Karna Basusena. Titenana Pantih Bayukina kowe ora gelem mundur aja takon dosa. Kurawa 100 kepiyake segelar sepapan ning barang. Pamanarya mriku kados pundi? Pasumenan ingkang kula lampahi jebul kalampah benten kelawan menapa ingkang sampun dipun ngendikaken Bapak Durna. Ngendikanipun Bapak Durna kula badhe pikantuk nugraha jenyatanipun napa? Kula malah pikantuk parang muka negari Ngesti Taman parang muka. Wonten daya saking negari Loji Tengara nedya ngobak-obak katenteman wonten negari Ngastina. Sinten sing ngendika wau? Sinten sing ngendika? Sinten wau sing paring dawuh nek negara Ngastina bakal entuk kanugrahan? Sapa? Mbah. Sapa sing kandha? Ayo. Senengane kok sak kaya ngono ra. Kula mriki namung memprediksi kok geret nuwun sewu. Menika namung wetangan kula, jenyatanipun wong nek duweni wetangan mriku sosok bener, sosok ora, sosok pas, sosok ya meleset. Mergo kadang sok obah wae. Yo. Kanjur kremet ora? Jenyatanipun kasunyatanipun napa? Kasunyatanipun kados pundi? Paduka ingkang paring dawuh bilih negari Ngastina badhe pikantuk kanugrahan mangsawang kanugrahane kaya apa? Iya. Pripun iki Dewate? Syukur. Main nyelekop kuwi ra waton. Urun rembug ya urun rembug ning nganggo wewaton. Ngomong sak geleme dhewe. Pamandarya ugi semanten. Oh iya. Sampeyan wong tuwa ora mung meneng wae, ora malah ngluputke karo liyane, emang nuding karo awak sampeyan dhewe. Gandeng perkawis menika ingkang bibiti Bapak Durna sing ngendikane negara Ngastina bakal entuk nugraha. Nanging nyatane negara Ngastina malah ketaman marang muka. Negara Ngastina tentrem saka Bapak Durna ora tentrem. Bapak Durna sing bakal kasangsaran dhewe uripe. Syukur ora. Lole apa? Coba. Nek kahanane wis kaya ngeten iki pripun coba? Sinten sing ajeng ngrampungi perkara? Oh, ladala Kartamarma lho. Lho rak turu ta bocah kok. Niki wau kawit ladrang kalau wau mbonang mung karo micek. Bocah kene ora dicek. Wonten dawuh. Ana maju perang. Oh, Patih Bayukinara diundurke. Patih Bayukinara diundurke aja ngasih bebudhek banyu bening kanan Praja Negara Ngastina.
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nangkono magawe kelarira keparat Bayu Kinara Kartomarma kuwi lho ngerti karo aku ngerti wae kowe nek perang ora tau menang lho ngece kowe iya ayo apa-apamu sing dadi nyatane janji kowe sak wadyabalamu kowe sak kadang Kurawa karo ratu Gustimu sing jeneng Prabu Duryudana ora gelem tumindak becik wiwit dina iki aku sing bakal ngrusak marang negara Ngasina dimen kabeh padha sadar dimen kabeh padha ngerteni duweni nalar pikir budi pekerti sing ganep wih lah wong kang kaya kowe ngubak-ubak ketenteman negara Ngasina aku sing ora trima Kartomarma sing ora nrimake ayo bapamu maju jangkah ora bakal tinggal loncat babur bobo leno pangindhamu tak tebak cadamu lakon sirna marga layu mati neng kene marganing patimu Singalena mrapting lalis Kartomarma as Rai Dai ha dai hot ha hot oh ayo bocah sajak sirah oh Goto pecah sirahmu Cendro
Oh, iyalah. Oh. Oh. Keparat Bayu Kinara mbubarke Wadyabala Kurawa. Ayo Satama anak jaran kowe ra trima. Hus. Keparat sumbarmu mangwuh. Ayo. Tanding ana kridane Bayu Kinara lenggane atiku pecah dadamu tibana mati. Hok. Oh. Oh. Yalah mati aku sambat to. Yo. Hot. Oh. Hot. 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 Oh, alah, yo, alah, mati ya, oh, boy, oh, ayat, abuk cilom tadi ya, wah, bajikul, wah, wong kaya ngene kok, ngendel-ndel ke damu, ayo, kowe sapa, Dulma Gati, sapa, Dulma Gati. Sapa Dulma Gati? Dulma Gati. Durma Gati. Dulma Gati. Ayo bapamu. Arep mungsuh Bayu Kinara. Mungsuh apa mucing tawadene? Ayo. Kowe ngedel-delke klidhamu kowe combong banget kowe menungso ketok kowe. Cekolekmu calamu ngulat kowe calamu omong kowe combong banget kowe ngelendahke wong-wong Cina. Ayo. Ayo. Kowe gawe wilang awakmu dhewe. Kowe keteke ca mungsa kalta marma kowe mungsa catama kowe menang kowe wajal. Ning ati kowe ca menang mungsa Dulma Gati bumi langit tangkep. Ayo sing dadi nyatane wae timbangane saka kono sumbar-sumbar tekan kene tak antem pisan jengkelang malah isin. Heeh, anu iya. Heeh, Dek, bener. Ayo, apa-apamu wae? Ayo. Adu-adu sing balung leting kulit karo aku. Oh, titenono wae. Plathok pusakaku. Ola mati jatakal dosa. Yo, nganjupuk pusaka. Njupuk tani kene. Tani kono. Yo. Iki pucakaku. Kiai Bendro Colongan. Lho. Dinggo nyolong gali ping 3 lakonangan. Ampuh iki. Ampuh. Mara tibakno, pecah silahmu wis kangge tibakno. Bismillahirrahmanirrahim. Tumung kula bapa ngakaca ibumu Pertiwi pecah silahmu Bayu Kinara. Menteles. Glelah ngelah jamak-jamak. Nah, pisan ora marem. Pisan gelo. Nek pindho cak kesuwen. Ping papat. Golek liyane. Wah, jan. Endi tukang anu kowe? Takon jipoke gaman malah weanan. Bola. Golek negosiasi aplikasi ijo bae. Pecah alit ndasmu manclot. Iya. Janji arit kuwi iso natoni sirahku, aku nyembah delampakmu. Iya, titenono. Ih, malah kur risi. Ngakek risi retirah rampan. Oh iya nah. Ngece duwe alitku cilik kowe terus kono. Golek liyane. Kuwi apa? Kendi cekaku bulan. Lho.
Ku nek sing duwe goleki piye? Ah, lah mulus. Man goleki kowe. Ki tak keploke cilahmu aja takon doca kowe lah mati. Golek liyane. Wah, jan wis iki andalane wong kal jabakne calet gawe tangan. Golek liyane. Oh, kok cek cabal. Saya cilik. Kuwi apa? Cilet. Lho, apa? Cilet. Silet. Ah, cilet. Anu cilet. Kita nggo ngeklek cengelmu. Ngekrek, ngeklek. Iki bal tak nggo ngeklek kimpul. Golek liyane. Wah, jan wis. Cijike nganti kowe lamati aja takon doca kowe Bayu Kinala kowe iki wong-wong apa kowe iki? Ya. Wis aku nyelah. Lho. Ndelah piye? Aku ndelah. Ngalah wis. Wis aku kalau tok apake nak kalemu lah. Wis manut. Kowe arep bali. Ah bali. Arep lanjut pelang ya ora apa-apa. Pangeran Pati kalah kok bali nek cara aku isin. Delok wong semene mbane cara aku isin. Bojo kae sing delok. Ayo. Tak kira lembukan Lampung iki lho sudah. Ora. Ya aku lak tatai bela Pati. Negaraku negara Ngastina mati delek Prabu Duryudana urip yo delek Cinuwun Koko Prabu Duryudana. Yo. Wis gak nibakno kowe ngantem aku. Janji lemu ngantem iso tak rasake tekan gon bun-bunan kowe tak anggap ampuh. Ayo. Ya. Wah, wajikul cilik cecek ya. Kat. Piye Dur pakai je puja sida piye sing kaya ya piye ceceke kuwi wae ha iki lambemu kok jontor iki kok iki piye coba wae ha coba apa coba sing ngombo ngene sapa lho coba ujek cilik coba apa coba tombol ya obat ora jaga kunci jaga gawuk apa gawuk apa gue apa gawuk wah kicik wah kicik wah kicik gue mbusur ora paham aku gak kicik kok bocah cecek apa jembab siapa kamu kakek Bayu Kinara ah babek Bayu Kinara kok ora babek Bayu Kinara walah cang sapa iki sing urung maju kula dereng mama maju man kula saten tak maju aja takon sing Bayu Kinara kula enteni lan
Iringan wis banter dandhutan nong le mlaku timik. Cah kok titenono ae. Sopo wae? Iya. Sopo? Sopo? Citraksi. Ye, yang apa? Omong apa? Mbok aku dhewe ra dong. Lho. Aku kok kowe gelem mundur apa ora? Ya kok kowe iki ayo. Balari. Perang liyane do lungkrah liyane do kesel kok kowe pading dhewe ngono. Mahuk lho. Piye? Mahuk man. Piye? Sing mahuk apane? Ora kok kowe perang kok pading raimu iki. Wow. Lho. Ngopo? Entuk pipi vitamin. Lho. Kula perang mungsuh bapak-bapak ayu kira-kira. Iya. Kula diwantemi. Kula cicak kula cendak. Iya. Kula diuncake. Wet. Wujusuk tiba nang ngarepe bakul tegan. Kula dituthuke nganggo tegan. Celak. Kula genti males. Celak, ana genti malas kula. Celak. Kali dhewe kula males, celok. Mriko males, kula dijejeli. Wah, kowe dijejeli. Nggih. Jejeli apa? Tekan, Man. Tenane tekan, tenan. Ongan nika kok wis rada rasane iki rada kedaluwarsa. Wah. Ning embu Man, daging tuwek. Tekan tuwek. Atik iso rasane isih rada tanjane ku Man. Lepeh mboten kula ulu. Vitamin apa degan to? Vitamin man. Wah, nggih. Tegane bakule. Cari sing siji wae nggih pati sengkuni ngaten kok. Weh lah. Tenan man weh lah. Gliyak. Adel tekan dol.
Isih ora. Se ngersake pinten? Ora. Sing siji jare nggo aku. Sing siji ndi? Sing siji ndi? Tekan ae. Iki. Tekan ndi? Iki lho. Aki. Jare nggo Patih Sengguni. Tenan ora? Tenan. Wih asik. Yo neng kono. Ayo. Sembrintil. Iya. Iya. Kurang marem apa piye? Ora. Ngene. Pripun, Mang? Bocah ngapusi wong tuwa. Ngapusi pripun? Jare sing siji nggo aku. Lah nggih. Bareng tak jaluk aku malah ditonyo. Ngebrus. Lho lah sampean niku ya kewanen le njaluk. Kudune ra ya alus-alus kaya kula wau, kula niku tanpa sengaja jane. Mula niku malih mriko wau kula pun kebacut dijejeli, pun kula cokot, pun kula gondeli. Iya. Acale mriko ajeng dicul kene kalih kula tahan. Lah enak kok. Lambemu pun nek mboten mangi nggih mboten napa-napa. Sing penting kula pun ngomong, mau sing siji ke Patih Sengguni. Wih lah. Kakang Durna niki pripun kula semanggake. Oh, lole. Bayu Kinara kowe. Sageleme dhewe kowe nguman-uman katigdayanmu, nguman-uman kasektenmu kowe Bayu Kinara. Begawan Durna. Ayo. Apa-apamu sing dadi nyatane sakjane kene Begawan Durna karo Patih Bayu Kinara. Oh, kowe iki lerena, kowe iki mendho. Kowe iki derajatmu mung Patih lah kowe delangap-delangap ucapmu. Ngrwili kaya grojokan mate kaya betet sewu nembu pategalan Bayu Kinara kowe lerena. Kowe aja kesanja mbaya pakartimu kaya ngono banget nggonmu ngorek-orek marang pasuryanku. Banget nggonmu ngorek-orek marang pasuryane Begawan Durna pujangga negara Ngastina. Ayo. Kowe njaluk adu atos sing balung uleting kulit apa njaluk adu kapinteran? Kowe nyepelekke karo Begawan Durna kowe nganggep Begawan Durna kuwi kira pendhita cepete. Ya, nek pancen kuwi sing tak jaluk aku iso ngladeni. Ayo, adu kapinteran karo Patih Bayu Kinara. Apa kowe njaluk? Adu kapinteran apa mesti kowe iso tak tebak? Ayo. Kowe menehno aku cangkriman. Kowe mesti menehi aku cangkriman mung Pak Boletus. Tapak kebo sikile atus. Lek lu telek nang alu. Ayo. Kowe menehno cangkriman aku. Aku arep menehi cangkriman karo kowe. Apa? Aku tak rada maju, wong kowe iki wong tuwa ora krungu. Aku arep takon iki arane apa? Kuwi arane asta cempala. Asta kuwi teges tangan. Cempala driji. Iki nek ditibake tibane nendi? Lah ya ora ro. Wong sing gawa kowe, wong sing duwe kowe arep tibake nendi sakarepmu, kuwi ya urusanmu Bayu Kinara. Tibake ning raimu. Isin pendhita jare kondang monyor-monyor kok gampang men diapusi.
Mung dithungi driji iki apa? Asta cempala. Asta Tangan. cempala driji tibane nendi? Sakarepmu. Aduh ya. Iya, iya. Pendhita pinter kaya ngene kok ming trima isa-isane diapusi ditakani iki apa? Asta cempala. Asta Tangan. cempala driji tibane nendi? Sakarepmu. Wah. Tremate iki ora. Ora aku kuwi gur gumun karo sampean iki lho Kakang Durna. Ana pendhita jare kondang monyor-monyor kok arep ketemu wong gur derajate patih. Mung ditakoni iki apa? Asta cempala. Asta Tangan. cempala Driji. nek ditibake Sakarepmu. Aduh ya. Tremate. Tremate. Nun, Iki apa? cokor kirik. Us. Iki apa? Cokor kirik. Asta cempala. Ora. Alane. Mbak Asta cempala. Ora. Iki apa? Cokor kirik. Heeh. Heeh. Gilani kaya sirus. Ora mangkat. Ora mangkat. Wah, niki pripun wela. Kaenan janto patih ning sajak kadigdayane ora baen-baen Kang. Nggih. Terus pripun? Matur sinuwun ngawangga mbok menawa isa ngrampungi. Wah, mas mangkat kamu. Capeng karna mawingis-wingis katon lelan kaping trisul Wilah saya ngendelke karo kridamu kowe Patih Bayukinara cetha kowe ngiyas karo Narpati Karna Basusina Ngawangga aja takon dosa sawangen iki lho sawangen nata Ngawangga nglepasake Kyai Kunta tak lepasake ora jemblong ngenengi dadamu aja diundang Prabu Karna Basusina kemarat tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winahya ing asepi lha iku semanten duka yayasine pisang Prabu Karna Basusina Ngawangga mulat Sang Patih Bayukinara nedya ing sedya nglepasaken wujuding pusaka aran Kyai Kunta Wijayandanu tanggaping gati Sang Patih Bayukinara sigra mahasing asemut sigra meses punang maruta ageng ya anyebat marang Narpati Karna Basusina Ngawangga kontal tebe dawah wonten Praja Negari Ngawangga maing jajalanan dielingke kanthi cara apa wae isih ana sing urung gelem memut Purwadaksina wela apa pancen bener kudu iki titiwancine apa pancen bener negara Ngastina kudu tak obong nek pancen kawula Ngastina sak nayakane sak ratune padha ora gelem memut Purwadaksina ya nek pancen kudu kaya ngene sing tak lakoni pancen kudu kaya ngene lakone negara Ngastina aku njuk ngapura Prabu Duryudana aku ora tedheng aling-aling aku ora duwe rasa mesake meneh karo kowe sak kawula
Duryudana melajar kados pundi? Oh, ketiwasan. Kula aturi mlajar ingkang tebih, kula aturi mlajar ingkang tebih. Ceryatanipun Bayukinara malah sampun ngobong negari Ngastina. Pados gesang, pados gesang. Lajeng kados pundi kawontenanipun para kawula Ngastina? Oh, dipun jak ngungsi. Golek papan sing ayem, golek papan sing aman. Lah kawula Ngastina dipun beta sedaya brana pices dipun beta mlajar nggih. Ayo amu. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatan kula diagung mangaksami. Kuwantun kula mboyongi dhumateng rawuh paduka. Estunipun kula namung bingung. Awit kawontenan wonten Praja Negari Ngamarta ingkang ngembet dhumateng inggih menika Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada Koko Prabu. Babaring lelampahan nalikanipun Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada dipun cidra dening Dewi Mustaka Weni. Engga sepriki Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada dereng katingal timbul malih. Koko Prabu saestu kula bingung kados punanggen kula nedya ngalampahi kawontenan ingkang kados mekaten menika. Jernyatanipun menawi ngantos para Pandhawa kecalan ugi koncatan wujuding pustaka tartentu tiyang ingkang boten remen kalian para Pandhawa angel mijet wae ngaranti suwe banyu sinaring menawi nedya damel cintrakanipun para Pandhawa. Koko Prabu, Yo Resna kakangku. Mula wangsaka kuwi aja walang ati wale-wale apa anane barep kakangku ngrawuhke marang Kresna kakangku ning Prajanegara Ngamarta iki ora liya mung bakal disuwuni pratikel. Wah, sawangana kaca paesan tingalana ana ngendi kahanan dununge Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada criteng kakangku. Brahmara manguswa myong ambrang katikarenaning kaswase yaneng marga amalat gong sang kanda wastrat maca lang-lang lalu angolati surya mangrang sang wayah. Dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana nalika semanten tumrajok tanpa larapan praptanipun nata ing Ngastina miwah pandhita saka lima barbar-barbar melajar saking katebyakan kaya kaget kang samya mulan gonjang kancing langit kelap-kelap katon Yayi Prabu Ketiwasan. langit kelap-kelap katon lir genjang alis resang mabe gandrung sabaran katulu wukir Koko Prabu Duryudana melajar wonten menapa Yayi Prabu Puntadewa kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng awin negari Ngastina pedhah. Wong lole nyuwun senjata pitulung Kirana Prabu. Negari Ngastina pedhah dipun pedhah dening sawijining pawongan ngakunipun patih saking negari Ngloji Tengara. Pun patih Bayukinara. Kula bingung kados piyangken kula srana mungkasi dumateng pun patih menika ingkang damel marang muka wonten Praja Negari Ngastina. Wekasan kula kinten ingkang saged mungkasi pun anak-anak kula para Pandhawa. Kula nyuwun senjata pitulung.
Yayi Prabu babar pisan kula nyuwun senjata pitulung. Arjuna Werkudara ayo metu njaba. Mawur mangapura murahan tengarane ngajurit tak uyak saya ado lah kok jebul nyaket negara Ngamarta jebul iki pengapesane Kurawa wis ora duwe daya apa-apa meneh tan burunga mlayu sambat ning para Pandhawa ya sisan dene tamuk negara Ngamarta. Suramrata Jayamrata apa kowe pawongan kang ngrusak negara Ngastina ya dasar para nyata aku Bayu Kinara ayo apa-apamu aja takon dosa kowe Raden Janaka ya kowe ngerti karo aku ngerti satriya kondang sapa sing ora ngerteni ayo ndi aku weruh kowe nyingitke Prabu Duryudana karo Begawan Durna wong kae tak nggone keset raine mergo ora gelem tumindak becik ora gelem dandani marang kana negarane cangkemmu. Ayamu Latala ora pangling adine mundur kakangne ora trima kakangne sapa kakangne adine ayo kowe kakangne Janaka ora trima kowe ngrusak negara Ngastina tak rusak mergo pancen negara Ngastina wis rusak ora kena dandani sisantine gawe rusak negara Ngastina wah kurang ajar. Ajo ayo aja mung Werkudara ayo wong-wong pengkuh wong-wong sekti mungsuh Patih Bayu Kinara kemarat Ilah amuk Suramrata Jayamrata Arjuna inggih Kaka Prabu
mboten nginten babar pisan. Patih Bayu Kinara tinemunipun digdaya. Digdaya kaya ratu anu patih. Patih ora baen-baen. Coba sampean kalah to? Kalah Petruk nggih. Pusaka panah Pasopati Tak jijal ora tedas. Terus anu pulang geni Ora empan. Aji-aji Wis ora sah kowe cangkem kowe gurunge. Jan wis kok rono iki wis rong bengi iki lho aku kena tempilingan. Ije. ora urung ngomong-ngomong wis ora. Werkudara kalah. Kuku kacamata. Ngece. Pelecehan. Anu kuku Pancanaka kaya Ora tedas. Aji Bantung Bantawasa. Ora keneng. Haji kuri. Ana wong kaya gontok kaya ngono. Ngece tenan kowe, ngece tenan kowe. Ya titenana we Bayu Kinara. Wah dikira wong digdaya ki mung kowe tok, tak laporke ndaraku. Pripun? Matane ora. Ora nyawang wong ngene kene. Bagonge mripat semono gedene ora kena ndelok. Wah anu Tru, iki gedhe mung nek nggo ndelok anu tok. Ah iya. Ndelok apa? Sesuatu lah. Bagong saka ngendi? Saka nganu mriko. Arep mriko. Wo. Lah saka kono ngopo? Wah ya perang. Wong panggah labuh negara kok. Kok dikira kula ki ora wong cepethik. Kula ki arep kaya ngene merdeka. Iya, Nggih, menang apa kalah? Anu nggih, kalah. kalah kok nglelenge ra jamak-jamak. Ya ben Tru, kowe iki ngapa to? Wong kok ngece wae, ngece wae. Ora nek sentimen men ro aku cak. Ora ngelinge sili sebrakan barang kok. Kaya ngono ora. Bajigur tenan iki tenono awas kowe. Janji kowe wayah nyambut gawe ngono kuwi kok turu wae. Bagong maju meneh. Maju meneh. Lha kuwi apa sing ora mindho? Nyaduk meneh. Kalah to, Gong. Kalah. Nek cara aku isin lho, Gong. Kowe iki pila barang kene iki wis maju dihargai. Malah wece wae pelecehan kowe, pelecehan ya, ha? Kowe pelecehan. Wo lah, wong ngubungi panggung ya titenono wae. Wah, ngubungi panggung ya. Tekan kene takon mundur Bagong kalah, Petruk ngece pros. Ya titenono kowe Bayu Kinara. Kowe ngece tenan kredamu kowe, ha? Ayo. Padikira Bagong ora wani karo kowe. Maju meneh. Maju meneh. Kalah meneh. Ya mundur nggih. Anu liwat anu mriki mawon. Roti arep tak pecok cengele. Bocah kok Petro. Nun. Bagong kon rene. Gong. Rene. Mah aku arep tak pecah kok. Ora. Iki sing nimbali Sinuwun Darawati. Ana gawean jare ana gawean. Sedina pira? Oh, gawean kewajiban kok sedina pira wis rene.
gareng kon rene. Nggih. Wes. Kowe iki ngapa? Wis liga. Takon wae. Seru kleru banter dhewe nah. Cetha kudune nek pelok sing ditabuh 6 malah loro. Tuk kleru tuk. Seru ra genah. Wonten dawuh sinipun. Nala gareng Nggih. tak sawang tak rasa-rasa Patih Bayu Kinara kae kok. Sing iso ngalahke mung Panakawan. Oh nggih, kepangipun. Patih Bayu Kinara kae sak ratune kae patenana. Kowe Patih Bayu Kinara mati saka kowe, ora mati ya kowe sing mati. Ngono kae. Ayo. Bangane ngrungokke wong ngethuk kleru. Ayo. Piye kae ngono kae? Wis tenan wis pokoke. Yoga sak panggung iso ngecehan kabeh. Ayo. Wis delok kae. Ayo. Wis ben sakune-unene Sinuwun Ndarawati. Sing penting maju dirampungi saisane. Ayo. Bilang apa? Ayo, amuk Suramrata Jayamrata. Ora sah kowe Ratu Gusti Mundi sing jeneng Prabu Belgedwel bek kon tekan kita idak-idake raine. Wilah. Panakawan keparat kowe nantang karo Ratu Gustiku. Aja takon dosa mati dening aku mungsuh Prabu Belgedwel bek. Ha, kon tekan kene. Lo. Kowe lah jagat Dewa Bathara iki ana kere dengkulmu mlocot. Kowe ngapa barang e? Sampane napa e? Ngopo-ngopo piye? Ah wis dadakne kono kok dadi ratu barang ki ngapa? Selak konangan iki aku. Iki selak konangan iki lha aku dadi Petruk ki wis tak rupak-rupake sampean, wis tak padha-padhake sampean. Bali, ayo bali. Lah dalah. Petruk, nun. Duh. Iki kok nyauri kabeh? Ayo karang padha wae kaya. Wela, ngece. Ngene kowe wae. Ya, titenono kowe. Sapa ketok? Mbuh. Prabu Belgedwel beh. Ya. Ayo. Aja kok mungsuh kowe Ratu Ndarawati. Prabu Puntadewa tanding karo Prabu Belgedwel beh. Kelakon mati dening aku.
Weh lah kowe gelem mendho apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Kowe ora gelem bali aja takon dosa. Aja takon dosa kowe tak senjata cakra lho kowe. Awas. Iki dirembuk. Iki apa Petruk? Amplop tulisane Demung Juang 20.000. Ngece kowe. Ngece apa? Niki amplop kosong pun gak dipoto kirimke bojone. Ayo. Buktine tak cekel lho sinuwun. Kula sing sak dijaluki amplop. Mila. Lah kok iso dadi kowe dadi ratu barang? Lah kula niku ming kepengin neter ketrimaning urip kula kok Ndara. Mbangane kula niku kula rasa kok nggunakake pustaka Jamus Klimasada niku nek ora tak nggo pelajaran urip kula niku goleki kula niku ngudi janjane apa to isine pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada nyatane bareng kula dadi ratu ya iso ngerti urip tenan kahanan urip kaya ngapa sing sak nyatane kula saged mangerteni kula saking ngriki menyimpulkan nek sing iso dadi ratu kuwi ora mung anak-anak pejabat ora mung saka kalangan wong sing duweni derajat pangkat ora mung turasing para her-her ning nyatane kula kawula cilik saged dados ratu masih omong sedhela Ndara. Ya kabeh mono gumantung saka katrimaning urip Petruk. Ah nggih niku mangkane niku sakniki pun kula pisungsungake kalih panjenengan pun jenengan atur kalih Sinuhun Puntadewa pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Nek ngono tak aturni Ayah Prabu Puntadewa Petruk. Nggih pun monggo borong Sinuhun. Sapa kowe? Kuwi to. Kene gorene. Kene to? Ya. Oh, lah kok dadian nang Petruk loro iki karepe kepiye? Wis kowe bali. Mbangane engko tayangen kowe. Ojo cerak-cerak Bagong ndak keleceken. Nggih Ki Lurah matur nuwun. Ya aku sing panuwun rel petel.